Kunti kurang bejane ora paribasan merucut saka gendongan luput saka kekudangan ya Kunti para Kurawa padha nguyak karo aku ngruda peksa karo aku mongko ora kurang-kurang nggonku gawe pawadan nanging aku diuyak-uyak karo Kurawa Dursasana Sengkuni nguyak karo aku ayo Kunti aja karendon gawe aja nganti cupu manik wadal ngontolo kena direbut para Kurawa ayo melayu luwih dhisik Kunti. Ojo mlayu Beb. Pepundhenmu Rama Penembahan Kantaka Ramadhane ngalas kelayan Kakang Mbok Kunti wong tuwa ora ngrumangsani iki nek kaya Kanjeng Eyang niku wis ngrumangsani jejere wong tuwa kok melayu nanjak napase mudyar niku man ora kae iki mung Kantaka Dursasana pripun saka pandugaku yen Rama Penembahan ora ngasta cupu manik wadaleng Watala mesti sing ngasta Kakang Mbok Ratu Jimat ya Kakang Mbok Kunti Talibrata luwih dhisik coba tak gledhekane busanane Kakang Mbok Kunti Talibrata kacarita Patih Harya Sengkuni agan gledheki agemaning busana Dewi Kunti langkung-langkung priksa bilih lebeting busana mboten wonten kanyana kalebetaken wonten kasemekan satemah kasemekan denudari kawistara payudara mencorong iling-iling Patih Harya Sengkuni dupi mulat payudarane Kunti Talibrata sirajanto sampun sepuh nanging ketinggal mencorong geragapan Patih Harya Sengkuni leng-lenging driya mangu-mangu wong kandhuang rimang yayah lena tan kanen pripun man kok sampeyan tindak kok wonten mriku pripun kok mboten saged inggil tindakipun dur opo bareng tak gledheki agemane busana Kakang Mbok tak kira disingitke ana kasemekane ya tak gledheki jebul ora ana cupu manik wadaleng Watala lah kok pamale tindak kok deyek-deyek tak kandhani bareng kesemekan tak udari sing ketok payudara payudarane Kakang Mbok Kunti
Payudara niku napa, Man? Ora ngerti payudara. Dereng. Napa payudara? Aja sero-sero. Saru kene. Tak omongi. Dan pundi kono mburi kono. Dan pundi ning jeron kotak. Ndak ngerti. Ndak dirungokke wiyaga-wiyaga. Payudara niku napa? Nek ora ngerti, payudara kuwi susu ngono lho. Oh. Kados payudara niku susu. Aja seru-seru. Mangsaku jenenge rak saru. Saru-saru apa niku jenenge kok. Saru-saru napa? Mboten wonten. Cupu manik wadal Kotala ora ana. Mulai mlaku ku ora iso dhuwur mergo abot ngisor. Mergo ngerti kagungane Kakang. Pun bangun mawon. Kacarita Dyan Dursasana. Agan Dewi Kunti digledheki patih harus singune mboten wonten kamyana ingkang nyingetaken Begawan Kresna Dipayana Abiyasa. Agan Raden Dursasana sigra agemanipun serban denudari nanging kaduk Dyan Dursasana murang tata klayan Begawan Abiyasa anggenipun ngluwari serbane mboten mawi asta nanging dipun dupak mawi ampeyane sanalika serban kuwal saking mestaka cupu manik wadal Ngatala ketinggal rupi ketinggal Dyan Dursasana aglis anyaut cupu manik wadal Ngatala gidra kaya barungan kundur wonten garing sila. Eleng-eleng Begawan Abiyasa Pandhita kang wis ndungkap yuksa Dewi Kunti Wanodya kang wis ndungkap yuksa anggenipun lumajar munggah guring medal jurang nanjak napasipun kantaka wonten telenging wana nanging dupi sampun dipun gledheki Dewi Kunti miwah Begawan Kresna Dipayana Bathara dereng maringaken kekal ram surem tewangkara tiket lir manguswa kang layo denyo ilang memanise wadana kang katon layo Gumel kucemrah nyok maratani barak saliraniro Neles ludira kesmunya kang gegolobang sumirah oh anakku Kunti jebul kaya ngene lelakon kang ndak sandang aku karo kowe padha kantaka dioyak karo putuku para Kurawa Sengkuni murang tata
Dursasana murang tata ora kelingane aku iki mbahne. Nggone gledheki agemanku serban. Ora nganggo tangan saka murang tata Dursasana nggone gledheki didupak mestakaku nganggo sikile Dursasana. Oh Kudi, aku nibake prasetya. Sesuk lamun to jangkaning Bathara klakon perang gedhe ngaran perang Bratayuda Jaya binangun. Muga-muga Bathara ngudaneni upataku karo Dursasana senajan kowe putuku dhewe nanging wis wani murang tata karo kakekne. Sesuk tak puja mandi sadaku. Besok lamun wis tumapak perang Bratayuda Jaya binangun. Kowe disempal-sempal kandhane kelayan putuku Bratasena kaya kowe dupak mestakaku banjur agemanku serban mawut-mawut kaya mengkene. Oh Dursasana banjur kok kaya mengkono kowe murang tata karo wong tuwa. Dastarata duwe anak akeh ora bisa mulang karo anak-anake. Malah murang tata kepara ora kelingane aku iki pepundhene kok mestakane abiyasa didupak nganggo sikile Dursasana. Jagat Dewa Bathara Kanjeng Rama piye Kunti semanten ugi kula badhe ndawaken prasetya. Kowe ya digledheki karo Dursasana. Mboten sapa sing gledheki? Engetipun ingkang putra ingkang gledheki agemanipun busana ingkang putra menika Patih Sengkuni. Kanyana kula ingkang nyingetaken busana kula digledheki. Tupi mboten wonten kanyana cupu manik wadhal ngatala kula singitaken wonten kasemekan. Lajeng kasemekan kula dipun udari. Oh, dadi kowe kuwi ngungkurke aku kuwi merga kowe ora kanggo kasemekan. Inggih. Nuwun pangapunten linepan saking bebendu Rama. Ya wis ora dadi apa. Aku kuwi wong tuwa. Wis ora gampang kepencut gegodha kahanan kaya ngono kuwi. Arep kowe pamer iki kaya ngapa wong kowe kuwi anakku mantu. Persasat kaya anakku dhewe. Kula nuwun inggih. Kula badhe ndawaken prasetya piye Gundi kandheng ingkang ngudal-udal agemanipun kasemekan ingkang putra menika Sengkuni. Sineksiran jagat sakmenika wiwit dinten menika kula mboten badhe ngagem kasemekan. Lho, mengko njur piye? Wiwit dina iki ora bakal kanggo kasemekan. Piye Kunti? Kula semanggaken. Kula aturi mengkalih. Ya iki lho, tak paringi agemanku serban muga-muga kira nganggo nutup kasusilanmu Kunti. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama lan kepareng kula dawaken prasetya mboten saklaminipun kula ngagem kasemekan yen mboten ngagem lulange Patih Sengkuni. Sirik-siran jagat saiki. Aku nekseni muga-muga Bathara ngudaneni prasetyaku kelayan prasetyanmu. Aku besok ya ngono ndawake prasetya. Dursasana bisa diudal-udal waduke. Udal-udal kandhane kaya ngudal-udal serbane abiyasa. Inggih Kanjeng Rama lan aku nekseni muga prasetyamu. Wiwit dina iki kowe ora nganggo kasemekan. Kula nuwun inggih. Yo aku nekseni senajan to kowe ora nganggo kasemekan ning aku percaya kowe wanodya kang bisa jaga kasusilanmu. Kula nuwun inggih. Lan aku nekseni uga besok lamun perang Bratayuda Jaya binangun kowe ora pati-pati nganggo kasemekan yen ora nganggo lulange Sengkuni. Kula nuwun inggih Rama Sengkuni.
Wektu dina iki kowe bali ana pertapanmu Kirtawu. Lelakon iki arep tak wadulke karo putuku para Pandhawa. Kang lagi tak dawuhi tampa ana alas Kendali Rasa. Bakal tak atur kelelakon iki cupu manik Wadaling Antala digawa negara Ngastina Kuti.